Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik neneng channel aku ya. Iki mau nggonku jam 8 pas. Iki nunggu mbokku mateng nih sarapan. Kayak kita iki sing gawe lawuh. Reng tempe. Kang enak apa nih kuwi? Roti kambing ben puk. Emplek. Emplek. Pak. Warunge wonge gering. Dene ora iso. Ora iso goreng tempe. Kayak lento ning anu kayak wates ya njero. Kayak nek Dirgu dek kumpul kaya iki kan eneng cabar dhele. Heeh, cabar dhele lho. Kaya lento ki ireng ngono anu niki, ora putih. Iya. Iki arep gawe emplek mbok kuwi. Cerita. Ora mak tumpang nih. Dek, aja kok. Memang mbok kunjangan ontong. Ontong gedang. Dicampur apa kuwi? Tepung. Di tepung. Lip. Kene capare dodo ngono ae apa ya? Nek ndok ben puk. Jane atas semangke, enak e. Rampuk. Ndok karo. Penting kok rampuk njaluk atos kok gimana? Iya rek kowe, nek kowe, nek pakmu ya tetep. Ono kaya emplek ngene. Leknya sene. Weh, pipi-pipi so atos nih. Terus terus. Ya ra tedas sik bapak. Bapak ayam, ayam. Bapak lek ayah ora tedas. Kowe tedas. Das. Tipis-tipis ya. Ojo kandel. Kandel jero ora tak mateng. Ben rada empuk. Jero lho ora tak mateng. Sik pati. Wajan e urung unggah ne. Tumpang. Iya, arep Lara. Tipis ya, Pak. Lho apa bahane? Bahane. Gaplek. Gaplek. Ambil. Ambil. Ke dok. Dok. Ke apa nih?
Wis tumbar bawang bumbune tempe. Rodok tipis ya. Request rodok tipis. Ojo kandel. Baru ge wonge kering. Ora iso goreng tempe. Bakul warung ta? Bakule warung kering. Kena corona. Ya arep jalan lek. Ya terus iki mulane gawe emplek karo goreng kerupuk. Nek wong era kering ini segiah gawe. Kuwe 10-10 ngono wis. Lawe emplek jangane ontong gedang, jantung gedang. Iki tau buat jantung. Lho. Montong ki enek iki jamu. Nek duwe loro jantung iso mari. Nek anu masak montong. Bubuk yang tak ditukarnya kopi. Lagu sunat. Tengah panas aja sak plastik. Sak plastik kecil. Iki. Ya. Kui kong gune sawo. Kui sak plastik kui. Dah sing keri gimang. Lagu ngecam mana? Itu gale. Kata enak sih. Nau lihat terus lu orang dicampur. Orang kau yang biyen kai. Ini cuci kopi ni,